Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore guys. Ini lagi di belakang rumah bersih-bersih karena daunnya pohon jambunya pada rontok guys, kena angin. Itu Andre masih menyapu di sana biar bersih, disapu daunnya. Sore-sore nyantai di belakang rumah ini guys. Mau nanam pohon cabe jamu juga. Sing resik Andre. Nah itu ada pohon randu yang mau ditanam di belakang rumah itu guys, di kebun. Untuk jaga pohon cabe jamu. Di sini di belakang rumahku ini yang di dalam pagar banyak sekali pohon jambu guys. Ini jambu air. Di sebelah sana ada jambu Jamaika. Jambu Jamaikanya sudah berbunga. Lah koyok ngene iki lho guys, godhonge lek gak disaponi. Soale udan angin bendino. Nah, aku jambu Jamaika aku mulai kembang. Iki kenapa kok ada beluknya? Karena di sini tuh banyak nyamuknya guys, jadi ngilangin nyamuk. Itu daun-daunnya dibakar. Kui Andre lagi nyapu. Beluknya mobile. Ini juga jambu Jamaika guys. Bunganya masih sedikit. Daunnya yang rontok. Dan ini merah-merah ini juga bunganya rontok. Setelah itu nanti jadi buah jambunya. Ya udah kena geraku loh. Apa nih? Ya kena geraku. Tuku rabuk sesuk mben nek wis ditandur kabeh Andre. Engko tuku. Sing resik lho. Kuwi akeh tukulan-tukulan jambu pisan ya. Karena Kediri kae to jangkrik. Tuku jangkrik. Ya Dava ndek enane kae tuku. Oh iya. Kuwi akeh tukulane jambu ya, Andre. Tandur ning kebon. Andre, Iya ya. tukulane jambu. Ya. Ku apa tak jak engko lho ora tak jak. Gek enek panggon turu. Lho tukulane aja dian. Kamu ning omah ae makani manuk. Mek rong dino. Yendre. Niki sandale wis dijajal ke pas. Sedeng-deng. Nak, digawe. Tidak Andre. Ya Andre lagi cerita iki, guys. Terus nyawuri piye, Mbok? Ngancar omahmu ngono. Wong muni piye? Ya ngentelo. Mbok sangone apa ora? Sing resik Andre engko bojomu brewok lek gak resik. Ini ki sesuk wis godhonge wis woblok nah ya Andre. Rontok. Nah, ini angin gede. Engko ditinggal ning kebon murep apa ora engko? Murep. Murep malah bahaya mati anune wite. Oh, enggak. Uruk kono sing teles-teles. Aja sampai kemromong. Saya gek ning kebon, kuwi diusungi randune. Dia buka awal buka. Bukaan. Buka. Nah, ini lahan sing arepe ditanami cabe jamu.
Iki cagake randune wis digoreng kambek Andre, dan yang lainnya sudah ditanam, guys. Itu di sana juga ada Pak Su yang mau nanam pohon cabai jamunya. Ini nanti yang sebelah sana mau tak tanami alpukat ini, guys. Sementara masih ada pohon pepaya. Nah, seperti ini, guys, pohon cabai jamunya. Masih kecil-kecil. Sukete karo dibabat, Ndre. Ndang tak kok sawi to, Ndre. Sukete delok Ndre. Oke, Andre sore-sore karo ngenteni buka poso arepe nandur cabai jamu. Digangi 1 meter. Keluarkan tenagamu, Dre. Sebentar lagi buka puasa. Karo Pak Suning kono. Piye nek wite duren, guys, tapi sik urung berbuah. Ayo, Andre, keluarkan tenagamu, Andre. Kuat Andre iki, guys. Masih yo poso. Aku ya wis ngene iki, guys, ngenteni nunggoni wong loro kae. Sukete jan jombrung. Padahal semari disemprot ndeknane. Saiki tukel neh musim hujan. Ndang cepet ya. Aktivitas soreku di kebun belakang rumah. Ini gak turu-turu, guys. Soalnya lek posoan hawane kan lemes, ngantuk. Digawe aktivitas ning kebun. Gotongan rono kabeh. Mulai ditandur. Nah, kuwi wis ditanduri kabeh, guys. Sampai tekan kono. Sing sebelah kanan iki engko khusus tanduran cabai jamu. Ada 50 pohon, masih kurang iki, guys. Sarepe tak pesakne neh wite cabe ini. Terus kingko sing sebelah kene iki sebenarnya wis enek tandurane kates ya, guys. Iki kates California. Tapi aku pingine engko sing sebelah kono tak tanduri alpukat alligator karo Mickey. Tanduri 10 wit. Dadi engko lek panen ben krasa, guys, hasile. Engko lek wis tak tukokne wit alpukat, kates iki engko tak kongkon jeboli Andre. Ken ning kono nek wit manggis, buah manggis. Wes, Andre. Terakhir. Nah, iki jejer-jejer digangi 1 meteran karo bojoku. Kurang sitok lek nandur. Soalnya wite cabene wis entek, guys. Ken sebelah kono kayak tak tanduri jambu air. Kayak nek wit gedangi pisan. Sukete iki lho, guys.
info guys, suket sing ben gak gampang tukul dikei obat apa iki guys. Dadi iki lek tak tanduri cabe jamu ben gak nganggur ngono lho guys lahanku iki. Mosok pirang-pirang tahun tandurane mek gur wit kelapa tok. Panene ya mek gur 2 wulan pisan. Muga-muga wit jamu, cabe jamu iki engko iso menghasilkan yang memuaskan ya guys. Sesuk tinggal ngerabuk. Kok dirabuk ben tukul tur gembel wae guys. Kamu Andren juga apa nih ya? Mati. Bong-bongane. Aku yo wis ngene iki guys, mek nunggoni tok. Arepe nyapa wong wedok kok ya, dadi yo diratukan, dadi lingguh ngene ndelok Andre karo Pak Su sing nandur. Mumpung musim udan iki guys.